Kegiatanku hari ini meme kacang lanjut ngewangi simbok gawe gula. Halo dulur, kembali lagi di mini vlog Mbak Lili. Jadi ceritane aku ke ning omahe mertuaku alias omahe simbok. Lek iki kacangku ya dulur. Tapi sing ngepeki ning alas ki simbok. Dadi ceritane iki aku ki lagi urung selo nyalas. Lah wayahe panen kacang. Kacange ku iki dipekne simbok terus dipeme ning omahku. Tapi aja desalfok ya karo omahe sing urung dadi, urung rapi, mergane iki yo terbatas danane ngono lho dulur. Dongakne ya rezekine lancar. Men omahe iki iso didandani dirapeni, gek siap dinggoni mergane yo urung rapi, urung tak enggoni. Lah iki rampung oleh ngadahi arak digawa ning jaba, arak dipeme ya dulur. Nah jare bojoku iki dipeme pisan wis siap dienggo bibit meneh. Dadi engko nek wis bar panen jagung langsung diuluri kacang ya dulur. Kirane iki ngene iki nek urip ning desa, nek pas lagi tebo banyu, nek bar nandur pari kuwi ya mesti ditanduri kacang. Nah lanjut meme kacange wis rampung, aku arep endang ning pawon, ternyata ki banyune mau ya wis umop, langsung wae tak pindah ning tremos. Dadi mengko awan nek arep nggawe kopi kan wis ana banyu panas to, ora dadak nggodhog meneh. Iki ngepasi sajenge simbok ki ya wis mumbul, dadi arep tak cetak kira-kira aku ki isih iso nyetak gula apa ora ya. Gane kan ning kidul omahe mamaku ki ora nggawe gula Jawa, wong bapakku ki ora nderes. Biyen pas isih enom ki yo nderes, tapi gandeng wis sepuh, kuwi ki wis leren oleh nderes, makane aku ki yo iso nggawe gula Jawa. Lek iki sajenge iki wis mumbule iki wis tuwa, wis mengental ngono lho, ora lali ditambahi gula sing wis dadi jenenge diipahi. Lah iki wis meh mengental dadi langsung wae tak angkat. Mau cetakan iki ya wis disiapne ning simbok, pokoke diwaduk terus nganti siap dicetak. Nah, iki wis siap dicetak, dadi aku ganti nganggo alat irus ngene iki, men gampang oleh nyetak. Alah, wis suwe ora nggawe gula, ternyata oleh nyetak ya ora kaku-kaku banget, ya arep ora sewasis simbok no kene gini ya jek iso lah nek kur gawe gula wae. Gula Jawa ning nggonku ngene iki adole iki ora kilonan ya dulur, tapi tangkepan. Nek sak tangkep kuwi ki enek 2 lembar ngene iki lho sing digamblokne, kuwi jenenge iki sak tangkep. Regane piro ya? Aku ki ora takon simbok iki regane iki saiki wis tekan piro. Ning daerahku kan paling pokok mata pencarian iki selain tani, ya gawe gula ngene iki lho dulur, sing duwe sing kakung-kakunge isih padha sehat, isih padha nom, ngono ki mesti ya nderes. Dadi kan saben painge iki iso enek penghasilan, kena dinggo tumbas sayur, nggo kebutuhan liyane ngene iki ya saka gula Jawa ngene iki lho dulur. Lah iki turahan sing wis dicetak, sing wis mengeras ngene iki jenenge keringan ki mumpung dipangani anakku. Enak banget lho. Gula keringan ngene iki.